Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nih mau masak mie sama teman-teman. Tetet. Ndak to kok sok dimasak mie lentuk barang kuwi kok sok. Masak mbokmu kok pisan. Mambu aku iki lho kok. Masak mbokmu. Wis tomblo bare enak mboke. Mau masak wong lanang. Kok teman-teman, jadi mau nyangkut. udah adres. Akhirnya enak nggih mie duwe Iya. akeh sapa-sapa karo wong tuwa. Lambe. Akeh, Mbok. Ya yo ngaku wis. Kok dan penting duwe sing akeh, copot. Terus boleh ada wih masak mie lho, Bro. Cengok. Ya goblok. Dah cengok. Dah cengok, cengok dah. Selamat sore Mbak Vina, toh. Cah cengok. Cah cengok kuwi lah. Opo? Lor kok nganu wis persiapan. Kayak lor egon iki. Mau. Lebas masak mie buat ranggal. Oke. Ini. Lombok sing akeh, Mbok. Nyapa iki nyebut saya diri apa-apa. Irisi pura. Wis irisi ya lombok e. Sing elek gua kubis. Lombok sing akeh, Mbok. Lah ki lor ki sekarang masak mie buat makan to barang. Ngono kuwi kok sabar ngono kuwi kok sabar Bupi, Mbak. Mie jagung aja ijit. Mie jagung dia. Nah kedus ya. Wah, pian iki wis iki nggo sak wajan gedhe kok. Kok ada diresrek-resrek ngono, Gon? Iya, wis ngono ae wis kok. Ngono wis. Wah, dipangan ya. Buat tempel besok maksudnya jualan nasi pecel. Kalau mau niat besok ada yang pesan, oke, siap. Ika yo mbake isu kayak masak segotok, Bos. Iki bos nasinya. Sambal terasi. Sambal terasi, Bos. Terus Mangan segone dari pangan pun ijit kelar-kelarmu. lah iya kok beda pangan sing nggo sego-sego kuwi. Wis nggus mantap. Mantap, Bos. Iku wis. Wajane kayak ngono. Kuwi iki kayak banyu e. Kayak banyu e. Wah ya. Banyu kubak to anggau. Aduh sengseng sih. Lah bos iki mau nganu minyak dulu, Bos. Oke, mantap. Wangel men loh. Nah, halur. Persiapan wajan, Bos. Gus. Semuanya misal. Usur wajan iki to. Oke. Tebasi Mas, nggih. Wis adem-ademe masak mie. Anjay. Sabar, Mbok, lengone. Oke. Korene ya? Kamu nolak ben ya? Itu bos ngoseng bumbu masak mie, Bos. Terus wong masak mie suruh-suruh gampang bawang, lombok, kunyit, tinggal templungkan. Ora apa-apa dijaga wis mateng padha ya. Batake gak bos gone batake. Diseng-seng. Masak mie ini bro caranya, Bos.
masak mie adem-adem. Ngapa ta sapu kok? Betul kok tak sapune. Ya ambune. Anu niki ya? Ya mateng pisan ya. Ya ambune guys mantap. Wis mateng Gon? Belum enggak? Yes. Ngalah-ngalahi bakul. Yo, mantap. Mantap ya. Coba masak mie, Bos. Iya, iya. Ini mateng ora iki gese. Alum, sampai alum. Ya. Sampai alum. Udah pokoknya cara nunggang gue itu mie mateng. Nek. Terus oh, mie mateng keplok-keplok. Dia tahu sih juga talur ya, tentu ya. Plak kok tok. Kalau bisa ya. Ya. Tambi banyu. Tambi banyu, Vin. Berapa ini pakai? Dia tahu mie waktu kok. Kurang-kurang. Wes, temen. Kalau rosa nang iso ilo. Oh. Jadi roti. Kita roti cukup. Iya. Iya. Iya, bawa. Cukup bumbunya. Remote. Oh, kenapa? Kenapa apa sih, Mbak? Romo betampun. Yo, emplokno kan emplokno lho. Ngapain? Hah? Enggak. Ngomongnya mari matuk. Lord, wes. Terakhir. Totalnya berapa, Vin? Ini Hmm? 5 ya. 5 mie, Bos. Mau kok minyak gasah ya? Sah. Oh. Yo, sik. Burung lalu. Wis ben alum dhewe, Vin. Boleh. Yo to, iki karek ngonsek tok. Tak ada ya? Iki bumbu kayak iki karep pedes iki wis. Ya wis ya cukup. Sedap. Belum bisa. Yo to. 045.
Terus kan iki. Hah? Selek. Enggak ya. Minyak celuan. Ya. Pertama kali kok. Iya toh. Ini ditambahin mie burung dara, banyak mie wajan itu. Enggak tahu lah. Wes. Itu Ya. Itu lah gua dilanjut lagi ya. 11 pas. Dilanjut lagi lur ya kok. Ayo pas makan. Oke. Nah, ya lur. Iya. Mie ini Udah nih. Foto nanti kita. enggak apa. Ini kan diangkat ini. Ya lur, Kau lah aja kau pikirin no. kasagus gua. Iya. Itu ayo. Eh, Itu ayo. mito ae wes. Untuk anak cabut semua. Aduh kok ada depan masak pas. Oh, Wes. Pak nih toh sedang mangan tuh. Yang keringan. Ya, Dia udah rata aja. Orang ada. orang nak beli kok. Dia rata mana kon? Musik toh. Jangan gue cek kamera aku, Bos. Banjir ini. Mending piring sing. Ini Pak, lore Pak. Sing jerone. Pak, kosok Jerone kok malah. wajan iki lho. Miring bisa coba. Alah, miring iki lho. Wah, goyang blok. Yesus, enak. Gas. Cukup. Mau dikon rantang malah layak. Kadang sing mau kalau. Wes meneh. Wes. Aduh. Yo gasa. Wes. Wes tak Wes kok. Belum nek kene lho, Wes. Ah, Wes yo tak gedhe kono lho. Malas kemangan gua. kemangan ngomongan ngono. Tanpa piring-piringan lho. Wah, nasi sak Mana Pak? salah. Kurang kerja soto. Kasih yang niku. Wis ki sumber wis. Yo nih, Enak. Tas lambi, Bos. Sumber enak. Aduh. Ngene kemene. Aku Ini kan dia. beda bumbune mbok iki. Mantap. Gurih lho, Bos. Batu-batu mbok iki kurang apa nih? Bukan kurang pedes. Tapi mangan arah ceklan lombok apa ayo, Bro? Oh iya bener. Ngono lho. Tak pedese wis. Tapi ora kusut apa ya? Mangan men. Yo. Mangan motor nggo, Bos. Motor kuwi tak soyo ngono. Karbonnya gila kok. Ki menang akeh iki sing gawe garpu. Aso. Nah, jadi Ya menang akeh iki gawe garpu. Ya kok. Cangkeme blur kan. ket mang cedek kadel. Ya enak ya, sak wajan lho. Oke. Ini Pak. Weh, Mas vlog sore hari ini. Jangan lupa tonton YouTube Tenang Orjo. Ini semangat ribuan. Taruh cocok. Iya, Bos. Dia sing kecak lah tuh. Heeh, siapa yang diri? Soalnya cocok. Pokoknya Cocok. Allah. Dan wes vlog sore hari ini tak ya. Jangan lupa tonton YouTube Tenang Orjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burung gelar kok.